sangsaya talwararas. Apior lintang kang kumedhap tetesonyo matya latri lumarang kandaning puspita kong karanggiwan putyaniro suwaraning matu poronto manungsung sarining kembang laing kono to wau icaden kedhepake Prabu Kendro Solopati duk nalika semono ingkang tantan bisa numpang musuh dayani rusatro pringgonyami pramilo raden gadut koto gyo tau sasmito ingkang roko raden unturjo roko rayi rantak-rantak tindak iro tumuju proje ngastino sedianing kayun arso nyuwun dampar kencono kapek totut nariko semono kanti bantuan iro satiro ngerandu gumbolo bambang ontosino kundang kalukaning rat ndugal kewarisan pramila panjangkaning para putra ingkang semanten keparing jauto ingkang murbing jagat bisa nuwuhake obro markoto obro barang werna-werna markoto akeh tuwing barang werna-werna lan akeh sakalika dadak dadi goro-goro sukra mangkara tumpak mendo tumpak mendo titik kelopo sumo berci Anggoro rekoto puto mae eso puto mae soras pati mintuno foto pertandaning goro-goro tangising bumi tangising langit wantering goro-goro tangising bumi sedina ana lindu kaping pitu tangising langit udan parasara mungsu bumi genjot langit ngendelong kluwung pating palengkung tijo manjolo-njolo menceng foto galagil rengat sungulembu andini umpak bari marcu tundo kaya njepat-njepato soko guru kaya doyong-doyong kurima tangkep kaya jebol-jebol gunung tarung podo gunung tirtaning samudra kocak mbludak aning tawang yayah ngelem jaga saya sini gundolo sosro ingkang mijil gundolo gelap sosro sewu dadak podo sakolo pating jedor kaya trajanging mimis kolontoko sundul meringkayangan katah poro yang nirbayati hapsoro hapsar ingkang samyo ngungsi ngersani wang ludro pati ora pantoro dangu
sireping goro-goro sangka daya panguwasan Iwang Pikulun Padha nang ingkang ndhawaken tirta kamandhanu. Ing bang wetan dumeduling Wang Pertunggopati Jagat Padang Petrawangan. Kilurah Nala Garing kundur saking praja Ndurati pinapak rayi kekalih. Urang wai tata cara samya gegojegan alon alirih lenggahing panakawan catur. Kayon katiuping samirana mrih
Oi, arto kowe iblis lanat bodho cedhikang. Oi, ladala. Suwene aku mlaku wayahe beduk ndrandang. Oh. Lha kok jebul saka kadohan aku weruh ketibanging dalmo lumaku wayahe beduk tanpa ngidung tanpa singso tanpa bedo bareng tak cedhak ora pangring. Weh, kadangku dhewe kowe Kakang Wisnu, Kakang Wisnu. Oh, oh. Kowe ngerti iki kadangmu Bathara Kala wis keparenging dewa akeh sing dadi mangsaku. Wong kang klebu Sukerta kuwi dadi panganku. Upamane bocah siji kuwi klebu Sukerta huntang-anting lemunting tunggae ngaren dadi panganku. Oi, bocah lanang wadon gedhana gedhine tanpa ana tunggale ya klebu Sukerta dadi pangane Bathara Kala. Uger-uger lawang ya dadi panganing Bathara Kala. Oi, kembang sepasang ya dadi panganing Bathara Kala. Wong mlaku wayahe beduk ora ngidung ora singsot ora mbedo ya dadi panganing Bathara Kala. Oh, oh. Wong adang pinuju kanggo olah. Oh, oh. Wusana dandange ambruk kuwi ya dadi panganing Bathara Kala. Wong nugelke gandhik ya dadi panganing Bathara Kala. Oh, oh. Nugelake pasangan ya dadi panganing Bathara Kala. Oi, wong gawe omah tan wis dadi omahe tanpa diwene tutup keyong ya dadi panganing Bathara Kala. Wong dodo dawet ora payu ya dadi panganing Bathara Kala. Kepitung kala rada ludhuk kuwi ya, Tru. Kakang Wisnu mlaku wayahe beduk ora ngidung ora singsot. Ayo manut kowe tak tadah turu mungsu. Aduh, aduh, aduh. Kowe aja tega karo pun Kakang ya di aku njaluk ngapura. Lali ora ngidung ora singsot. Ora ono ngapura. Manut tak pangan. Aduh. Wis ora tok ngengehi. Apane? Ngapura mau. Wis ora ono ngapura meneh. Aduh kene kok sithik wis ora di ngengehi aku. Pa wis dipas pa ya. Oh. Aku gelem menehi pangapura karo kowe. Oh, oh, nanging waton kae Mbak Ayu Sri Kembang tak pek bojo. Oh ya sabar ya. Sri. Diajeng Sri. Sri. Bagong ki lunga apa? Neng burimu kuwi. Gong. Eh. Iki Petruk nglipur pikir bareng karo aku karo kowe. Ngemba-emba. Petruk dadi kala, aku Wisnu, kowe Sri Kembang. Sri iki lanang apa wedok? Putri mah sirikan kuwi. Angopo to? Mengko nek mengandung piye? Kome etok-etok kok kowe iki. Kome etok-etok. Wah, dadi wong wadon ki berat e. Aja sing werna-werna etok-etok kaya. Oh ngono ta. Undangan rek. Garwanipun Kakang Sri Kembang. Aku iso piye karo kowe? Apa Kakang Wisnu? Apa Kakang Senu? Wisnu kok Senu? Heeh. Kuwi truk tuturan apa? Men supaya ketok le apik. Ngono, Gong. Coba reng undangan, aku tak dadi Sri Kembang engko men tirokke Bagong. Oh ya, garwanipun Kakang Diajeng Sri Kembang. Ono dawuh timbalamu apa Kakang, Kakang Wisnu? Iki pun Kakang karo si Adi karis ing sambi kalau rabakah dimongso karo Adi Bathara Kala. Ning kowe manuto karo ben dipondong dadi garwani Bathara Kala. Jagat masesan ning Bathara. Iki piyayi apa ora? Iki wong lanang sing kepiye ora? Ing ngatasé bojo kok tinenake wong iki ora anggepe bekakas sapa? Kumon aku. Nek pancen wis ora kaso tak suwitane ora kabotan aku trimo bali menyang kayangan wae. Ngono. Anggo jual jawil barang. Men ketokle kenes. Nganggo jawil. Heeh, beres. Gawe sreng slak jawil aku.
Wah, bareng kira kalau bisa jadi kesusu-susu. Gak wis tau. Selak ora srontel. Bareng apa cawil kuwi? Garwanipun Kakang Diajeng Sri Kembang. Ana dawuh timbalamu apa Kakang? Kakang Wisnu. Manuta kowe arep dipondhong karo Adi Bathara Kala supaya pun Kakang ora bakal dimangsa. Jagat jembare ora jamak. Ora ngono iki wong lanang kepiye? Ora ngono iki piyayi apa? Bojo kak dinanake wong kang kepepekak sapa? Mbiyen ketok apa saiki ketok apa? Nek wis ora jementrimo aku bali nang Lempuyangan wae. Wong kayangan kok ya Lempuyangan. Mah aku karo Bathara Kala mah temenan sebab ya apa? Kala ora tau adus kuwi. Kuwi kakene wis gandhae. Ngarang buta kowe iki. Mah tenan aku. Aja dinanake ya. Kowe ngerti ya yen pun Kakang ora ngulungake jeneng para dimangsa karo Bathara Kala. Pangane kala ki apa? Bocah klebu Sukerta. Untang-anting lemunting tunggai karen dadi panganing kala. Melaku wayai beduk orang idung rasing sot dadi panganing kala. Wong dodol dawet ora payu yo dadi panganing kala. Nek ada linjet. Ada linjet ora payu. Amoh aku nek mangan linjet aku. Pono kala mangan linjet. Karone arjang apa ta iki? Embo-embo. Mengkunjur golek keringet gelut kowe karaku. Wong kang grededuh ming do gelutan. Dadi contoh rapik kuwi. Kowe karaku sagung ipuk-ipuk kabudayan. Cara tandurane dirabuk, yo nembang joget gendingan. Oh, apik kuwi, Ling. Nggo ngripur pikir yo ning gone Bapak Kyai Semar. Ya, yo yo. Sendolo
tunggal tuwe mata. Tuwe mata bumi nyoki ingsir. Triwat kotro tundo. Rawat sirep tutu mening tan ku capuk sireping goro-goro pengari botan ono-ono kalawan uni hamung jumeduling ponokawan Semar Badranaya. Peparap Semar katinora bakal samar umbak umburing lakun. Badra moyo badra lemburan moyo ulat gesang angon lakuning wulan tanggal nom kaya Joko tanggal tuwo kaya dalem kang wis pikun. Ismoyo bebising diokangi juwantah dudo anangunung dugal kewarisan. Noyon toko noyolat toko pati polatane Semar kaya jalmo kangus temoko ing pati. Lamun temoko ngakoso katon sepo tumungkul katon sepi. Lenggah mungging madya tengah untoro pelataran begogok kaya tinggok melok-melok kaya tembok. Yento kacondro ingkang wis sinetro ing Sekar Pucung. Saiki mau no kareng Petruk karo Bagong suwene padha keguyon wong tuwa ketok ditinggal ndelik ae ae blegek kukuk satuwita mel gumel aku kene ngrasake anak-anakku gareng Petruk Bagong. Momong bocah telure kok kaya momong anak 16. Ning aku ngerti watak wantune anak-anakku nek Semar durung gendingan durung joget. Wae anakku rada mrene. Turu jajal. Karena ning aku sipating wong tuwa duwe kesaguhan ipuk-ipuk marang kabudayan ingkang adiluhung. Tak nembang ayo sak tekan-tekani swara sak kuat-kuate ngawak tak joget. Gamelane Srendra lenyuwara pelok nembang kagok tanon bronto tomo barang miring tintingane 6 karo 2 ning 6 no ro ning 6 ninting gamelane sogone ana wong mireng darane ngundang dari 6
tak nyane kambatan. Mengko dis suwunke paring bantuane Ibu Waranggono. Adoyono. Mangsane beduk dawa karo klinting-klinting mbok menawa nemu lading. Karo klintong-klintong mbok menawa nemu gong. Tanembang iku maning adoh Rama. Rama aduh. Semar ki ambak wong tuane wis gelem nyuwara. Ketang wetengku plentas bentus. Tanembang iku maning adoh Rama. Rama aduh tanembang. Adoyono tak nembang o mercon goro. Monggo. Canda rasane gamelan. Pecuti seblak de. Condong sing dilotis ora condong nyaune timun sigarane ayo bangkemane candak rasane gamelan ora sangelange Semar ki anggres kutut manggung wis top tembunge saiki wis top. Anek corong simbah-simbah mbiyen anggere kuwung-kuwung. Wah. Nek saiki angon wektu tut manggung. Sing gampang. Ora san data anggo bawa swara. Paring bantuan Ibu Waranggono tak wiwitane. Iramane rangkep nek lumrah mesti apik. Wis lumrahe cengengingu. Lontarane oh. Monggo Bu. Cengkoke beda karo liya-liyane. Coba tak gawekne men ditirokke.